Halo semuanya, para konco-konco, para dulur-dulur, para sahabat Leon Garage Yogyakarta, dimanapun Anda berada. Sorry ya nek ora kelamben, iki jan hawane panas tenan. Tapi ojo kuatir, aku sih katokan karo sempakan iki lho nek ora percaya. Nah, percaya ora? Wes saiki rasah bahas katok karo sempak wae. Tapi kita bahas sesuatu hal yang menarik. Sebuah mobil keluarga kecil, mungil, gesit dan irit. Apa to mobil iki lho? Suzuki Carry Extra tahunnya tahun 90 1000 cc baru saja datang di Leon Garage Yogyakarta. Tapi mobil iki lur, senajan kimpling, resik, mesinnya halus, tapi belum ready alias belum siap. Mergane ngopo to? Butuh disalonke plus-plus dhisik. Lah sing disalonke mobilnya apa sing dodolan iki? Ayo mobile wae. Nek sing dodolan rasah disalonke rupane ya tetep kaya ngene. Nah, maksudnya salon plus-plus iki apa to? Nah, mobil iki lur diresiki sithik njaba jero. Terus plus servis ganti oli. Nah, apa sahdu? Ayo jelas sahdu. Tuku mobil ning Leon Garage Yogyakarta iki wis tanpa PR, kari nganggo jalan-jalan karo anak bojo. Wah, tak jamin lur. Nek bojomu, anakmu mau jak jalan-jalan nganggo mobil iki, tak jamin liburanmu tambah sahdu. Terus bojomu kok mesti makin cinta karo kowe. Wes sikik yo iki mumpung wektune isih longgar, mumpung isih awan, aku arep nyalon plus-plus mobil iki sikik. Nyalon plus-plus ngresiki njaba jero plus servis dan ganti oli. Wes tunggu episode ready-nya mobil ini ya lur ya. Oke, Bolo, terima kasih dan sampai jumpa lagi.